nalika samono lalapan Raton Pramana Kanjeng Raton Dadi Sang Prabu salah satu raton kang ayo sanalika horeg buminipun bumi hawasa pedhot peteng lelimengan ketaman dening kabudayane sang binandut ya sang Bandung Bandawasa
dilampai nang Bandung Bondowoso. Negari kang ayom-ayom tentrem. Prabu Boko Jubedul metu sira lawan kul ingsun Bandung Bondowoso. Hop, iya, oh, iya. Sopo sira wani lawan marang ingsun Bandung Bondowoso. Yo ingsun lanange jahat. Hop, ah, iya, ah, iya. Boko metu yen pancen sira satriya jejak lawan barang ingsun Bandung Bondowoso. Hop, ah, yo, ah, ah, iya. Kabeh prajurit padha kocar kacir nopang amuke Bandung Bondowoso. Sanalika bumi horeg, bumi prambanan pedhut lelimengan. Kabeh prajurit padha kocar kacir angadepi dening kekuwatane Bandung Bondowoso. Aja sira maju siji maju barang bakal maladeni. Ratumu Boko kudu metu saka. Iya. Oi. Ya. Semene kekuatanmu. Prajurit. Di ratumu tokno iki. Tangkap ing sasmi para praja wala. Para prajurit sing Prabu Boko. Hop. Umur ajur sewalang-walang kabeh para prajurit ing Sang Prabu Boko kena pangamuhe Sang Bandung Bondowoso. Yup, ah. Mati dening aku kowe Prabu Boko. Ingsun Bandung Bondowoso ya lanange jagat. Kabeh prajurit bumi angus dening aku. Nalika samangka ana ing lawan hari Prambanan dipun bumi angusaken dening Bandung Bondowoso. Bumi horeg, bumi gunjing sanalika. Jroning taman Kaputren ana ing lawan negari Prambanan ana salah satunggaling wanita ya kang Rahayu Rara Jogja.
Bandung Bondowoso klebu ana sajroning taman Kaputra ing kono Rara Jonggrang kang lagi nandhang Dokita ngerti yen Raka Prabu apa sawetawis tekaning lena mati ana ing astane Bandung Bondowoso rasa sedih Rara Jonggrang tumete sing wasta ing kono Rara Jonggrang labuh pati marang Raden Wiratmaya ya kang Mas Prabonipun kang wis tekaning lena ana ing alas wana segara mati ana ing astane Bandung Bondowoso Jonggrang Jonggrang waspadana prajuritmu wis kalah perang Jonggrang mula dina iki kowe dadi wanita briyongan manut marang ingsun sira tak boyong tak babeke garwaku Jonggrang Joko Bandung aku labuh pati marang Raka Masku kang wis mbok percaya piye Jonggrang kowe ora gelem tak boyong, ora gelem tak dadake garwane. Kowe wis dadi wanita boyongan, mbok tiba sing kepi aku ora bakal ngabeni marang tresnamu Bandung Bondowoso. Rara Jonggrang hanape katresnaning Bandung Bondowoso. Ing kono Bandung Bondowoso murka. Parikruda, paripeksa dening Rara Jonggrang. Yup. Manuta Jonggrang sira tak boyong. Tak suwiten tak kepenake uripmu Jonggrang. Ana ing negara kene kowe wis ora duwe sapa-sapa kejaba mung aku kang Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso. Aku gelem dadi garwamu yen to kowe iso nyembadani apa kang dadi bebananku Bandung. Apa sing dadi bebananmu Jonggrang? Aku njaluk gawekno sumur wektu sewengi kudu dadi. Lan uga aku njaluk gawekno candhi. Cacah 1000 ing wektu sewengi ya kudu bisa dadi Bandung. Jonggrang, Jonggrang. Tak sembadani apa kang dadi bebananmu Jonggrang? Entenono Jonggrang. Tangkap ing Sasmito Bandung Bondowoso ayo badani apa kang dadi bebanane Rara Jonggrang ing kono Bandung Bondowoso hang ngundang bala 1000 tang kasatono yo
Pramrita Wadya Bala kang datang kasat apa jin setan betrayangan kumpul dadi siji nuwun gawe sang Bandung Bondowoso orek bumi sanalika kena daya pangaribawaning Bandung Bondowoso kongkot dening sang Bandung Bondowoso winarya anipta sandi dina sewaktu tadi Loro jograng ora kekurangan akal putus perebang yang anabuh nesuk jago padha kuluk kocal kancer Kulawadya bolone Bandung Bondowoso sanalika bubar mawon iki ana redaden apa iki ana perkara apa Kulawadya balaku padha anabuh kocal Sang Bandung Bondowoso kami saka semen dhewe akhire nyipta candi sewu ing kono pacar pite wis padha kluruk jago wis padha kluruk jumedul sang Yayu Rara Jonggrang ing kono Rara Jonggrang ulun akhire ngurungake Bandung Bondowoso Bandung Bondowoso kaget dirasa anggene semedi urung tutup ananging fajar wis jumedul jago wis padha kluruk Kulawadya bala kang aran datan kasat mata jeng setan padha kocar kacir ana kedaden apa ana lelakon apa Bandung Bondowoso kaget sajroning nala Rara Jonggrang jumedul Jonggrang waspadana Jonggrang apa kang dadi bebanamu wis tak sebatani Jonggrang Bandung Bondowoso aja gubedhe aja kirang kemuyu kowe Bandung Bondowoso iki wis tekan ning wanci wajar ning kowe durung bisa netepi apa kang dadi bebananku piye aku durung netepi bebananmu durung Bandung Bondowoso yen tak etung candi iki jek durung genep 1000 piye Jonggrang yen pancen pengunut jajal mbok itung maneh Jonggrang aku ora trimo yen candi iki durung genep 1000 bakal tak etung Bandung Bondowoso 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 30 40 100 200 300 400 sisih kono wis ana 500 candi Jonggrang sing sisih kulon kono wis ana 250 candi wis metu wis tatah ana 750 candi Jonggrang kurang 250 candi Bandung Bondowoso aja girang gemuyu Bandung tekan
gurung genep bantu Pandawasa ijeh gurung genep ijeh kurang siji. Piye Jonggrang? Aku sadar yen dina iki urung tekane fajar Jonggrang. Iki jana ing tengahing wengi nanging kowe licik Jonggrang. Kowe ngutus para dang ngono to leseng supayane kabeh jago padha kluruk kowe bakar merang Jonggrang. Licik wanita keparat Jonggrang. Ora kaya ngono Bandung Pandawasa pancen wong aku kowe jek kurang siji. Yen pancen kuwi sing dadi kekarepanmu Jonggrang, aku bakal nyebadani genepe Candhi Sewu. Yen pancen kuwi sing dadi kekarepanmu, kowe kang dadi genepe Candhi Jonggrang. Katerus aku